Luang waktu yang kita gunakan untuk mengingat Allah itu makna kumpulan, itu namanya ibadah di. Lah, lek wong lanang wadon nyenengi zikir, Gusti Allah lek janji ngeten, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Keistiqomahan jenengan lungguh-lungguh sediluk mawon, muter-muter turut rumah, turut musola, turut masjid ngeten iki. Regane dawuh Gusti Allah dijanjeni oleh rong perkara, cepat atau lambat dunia sampai akhirat pasti dapat. Nopo? Siji, maghfiratan. Satu, pengampunan dosa. Yang kedua, wa ajrun azimah, digedhekno ganjarane kalih Gusti Allah. Muga-muga mulai teko kene oleh jajan loro. Jajan pengampunan ambek jajan gedene kan. Sebab loro iki sak penak-penake wong urip, Pak. Dunyane penak, sekarate penak, kuburane penak, akhirate penak. Kenapa? Sebab penake wong iku lek duwe dosa disepuro, lek duwe amal diganjar gedhe. Iku janjine Allah dateng dzakirin wa dzakirat. Wong sing seneng di. Mulane saking regane larang, godhone nggih gedhe, Pak. Yo padha ale jenengan gak ada bayangan, lek mung sekedar golek gragal ngene mlaku ning dalan makadam kesandung-sandung. Tapi lek golek inten, Pak, ya kudu wani slulup di segara barang. Atasnya pun semakin sesuatu itu mahal, cobane nggih gedhe, Pak. Ora mung saat saiki Wahabi, Salafi ngilok-ngilokno tahlil bid'ah dolalah neraka. Tapi sing maksiat jelas-jelas yo ora dilolalah-dolalah, yo ora dinerakak-nerakak nih. Maneh, Pak, yo. Mergo ana pesen sponsor ya, Pak. Jadi semakin keren ambek NU, ambek tahlil ngono semakin gede ganjarane dhek teko sponsor itu. Mulane sapa sing kendel ngilokno tahlil NU, dhek gajine luwih akeh, Pak. Awake iki kan paling yo sego sak piring enggak kuat. Iki niat ingsun sedekah jari. Sejak zaman Kanjeng Nabi, wong seneng dikir ki godhone yo emosi tok, wong munafik tok. Jenengan maos ten kitab Syarhur Ratib. Syarahe kitab Ratib Haddad sing kula waos saben Sabtu pagi di rumah dengan jamaah itu. Aksiru dzikrallah hatta yaqulal munafiqun annakum mura'un. Dawuh Kanjeng Nabi. Perbanyak zikir kepada Allah sampai orang-orang munafik itu menuduh kamu riya. Aksiru dzikrallah hatta yaqulu al majnun. Perbanyak zikir kepada Allah sampai orang-orang munafik nyelokno awakmu majnun. Apa majnun itu? Gendeng. Jenengan nate, Pak, nyewa gepi tahlil terus mulih dilokne wong gendeng ngono nate, Pak? Nate, Pak? Mboten nate. Jadi tahlil itu belum diterima nih. Godhone gede sejak zaman Kanjeng Nabi nih. Mboten nang zaman-zaman muncul Wahabi, Salafi, jenggot dawa sarung cekak celana kongger niku. Sejak zaman Kanjeng. Sebab napa? Regane siji, wong sing seneng dikir disepuro dosane, nomor loro digedhekno ganjarane. Mulane Gusti Allah niku nek nyawang kawulane sing lungguh-lungguh dalam rangka mengingat Allah niku sifat pengampunane Allah luwih gedhe katimbang gedhene dosane awake. Sama yakin. Mulane nek enek wong ahli dosa kuwi aja dilok-ilokno wae. Urung mesti lho awake dhewe. Nggih napa nggih? Nggih. Enek wong elek, kuwi aja dielek-elek wae. Lho enggak, kiai dhewe lek ngaji lek sik eling, Pak, ngelek-ngelek wong elek nilai ini melok. Wis genah lho wong iki saja. Wong elek iki ora usah sampean elek-elek. Lek pancen kelakuane elek mesti engko ketok elek. Wis ta. Rugi-rugi ngelek-ngelek wong elek. Sing bener iku lek enek wong durung tata syariate, isih elek syariate, kewajiban kita apa? Berjuang, berdakwah. Ajak-ajak saisane dengan tata krama yang simpatik, ngono saja. Gini mau. Dan itu kesuksesan Rasulullah di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun, tidak hanya menyebarkan benarnya Islam, tetapi didukung dengan akhlak kesejukan. Percepatan dakwah di mana saja, kapan saja, sejak zaman nabi-nabi terdahulu sampai zaman rusak dunia dino kiamat, ya mesti kelawan akhlak. Boten saged gak dikawal akhlak, dakwah gak bisa. Sak bener-bener ngomong bener Islam, tapi lek gayane kasar ya ora iso diterima wong. Betul. Wong dakwah iku ngerangkul, bukan memukul. Dakwah itu merangkul, bukan memiting. Lah, kacake kan titik ngerangkul ambek meeting. Gitu boleh. Lek ngerangkul iku kendho, lek meeting iku sisep, ngono tok. Mulane dakwah ning kampung sing bentuke wong rena-rena, tingkat syariat rena-rena, ya aja kereng. Kereng. Sebab Rasulullah itu pancen bener asyidda'u 'alal kuffar, tapi kan ruhama, gampang melas Kanjeng Nabi. Lek Rasulullah itu main kasar-kasaran sejak ditawari malaikat Jibril di Mekah niku. "Ya Rasul, wong kafir Quraisy sak menten kathahe kok nggodha jenengan kabeh. Wonten sing badhe mejahi jenengan, mensayembarakan jenengan, wonten sing besangi sampean supaya kejebur joglangan. Yok napa, Kanjeng Nabi, nek bumine Mekah kula walik mawon, gunung-gunung kula bledakne mawon?" Iku tawarane malaikat Jibril. Kanjeng Nabi diam seribu bahasa, mboten jawab blas. Bahkan setelah diulang tiga kali oleh malaikat Jibril, Kanjeng Nabi justru angkat tangan tinggi-tinggi sampai ten hadis panjang diceritakan ketiake sampai kelihatan. Ternyata apa? Setelah diulang-ulang dukungan malaikat Jibril mau merusak daerah Mekah yang memusuhi Kanjeng Nabi, tiba Kanjeng Nabi malah dungane ngeten, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, mbok inggih panjenengan paringi hidayah tiyang-tiyang sing kasar musuhi kula kaliyan jenengan, sebab hakikate mereka mboten ngerti siapa saya dan Engkau, ya Allah. Coba sing ditawani malaikat Jibril wong kampung kene. Cacak ya apa wong Islam-Islam ning kampung kene iki sing ngaku Islam gak sembahyang, omahe waktu dulu diwalik ae. Terus sampean muni oke malaikat. Sing elek-elek entek, sampean dakwah ning sapa? Apa gak paham saben jeding ya ana pecerene? Gitu, Pak? Apa ana, Pak, jeding gak ana pecerene? Jeding ora kangge. Jadi nggak mungkin nggak ada orang jelek, nggak ana orang apa ahli mungkar, nggak mungkin. Quran itu soal amar ma'ruf mesti ana nahi Mungkar. Mesti itu peta perjuangan, bukan peta caci makian. Mulane kula jenengan ayo ngeten iki dibelani sing tenang. Ojo gampang-gampang kena pengaruh omongane wong sing sangat ilmune mungkote. Jenenge tahlil gak ono dalile, nyelameti wong mati ben dolalah neraka misalnya. Ah, wong stres-stres mau ganggu, mau turuti ya tambah ra karu-karu. Ngono kuwi jarno entek ono sak matine. Sebab ini jelas bagi NU, ulama-ulama sudah tidak ada masalah tentang dalil bahwa ini ibadah di aspek dunianya. Orang niku lek sregep dzikir, dawuhe Allah, ala bidzikrillah tatmainnul Qulub. Wong sing sregep-sregep dugeni jamaah-jamaah untuk mengingat Allah niku ada jaminan hatinya tentram. Artinya apa? Saat-saat awake dhewe kudu nglakoni perintah, nyegah sing dilarang. Ngadepi cecobane urip sing rena-rena bentuke, ora bakal iso tentrem ngadepi problem tiga hal itu nek awake dhewe gak dikir. Mulanya dikir itu cara yang paling tepat untuk menenangkan hati saat kita menghadapi tiga hal. Ngadepi perintah cek tenang, ngadepi sing dilarang yo cek kuat, ngadepi coba-cobane urip, musibah-musibah walah yo ben tenang. Mulanya ketenangan itu tidak mungkin bisa dibeli dengan uang, karena buktinya banyak yang orang uangnya banyak, hidupnya belum tenang. Sugih duit, sugih ruwet. Semakin sugih duit, uripe bulet. Lah, bulet iku duwe ponakan jenenge sumpek. Niki bukan persoalan kurang uang, Pak. Karena dikir itu bisa menenangkan hati. Lek wong sugih sing pasti apa? Seneng. Tapi yang belum pasti tentrem. Sebab seneng dengan tentrem serupa, tapi tidak sama. Nek mung sekedar golek senenge urip, awak waras, duit cukup, omah ana, mobil cepat. Nah, mesti seneng. Tapi perkara sing nyenengne iki apa mesti iso nentremne kok dhisik. Mulane nek fasilitas duniawiyah wis cuma pak urip gak tentrem, bukan kurang uang, tapi pasti nggak mau di. Karena sudah pasti loh, Quran itu ayat gejala hidup. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul. Ketenangan, ketentraman itu hanya bisa diperoleh pada saat orang itu menyebut Allah. Semakin dia istiqomah duwe amalan-amalan ge ngawal urip niku, Pak. Ge ngawal ngadepi perintah ben kuat, ge ngawal ngadepi sing dilarang yo ben kuat, ngadepi coba-coba urip, ngadepi golek maisah rezeki, nglakoni kewajiban kepada suami, istri, anak-anak yo ben genah. Niku lek gak dikawal dikir, aku yakin wong kampung kene dadi sohibu sambat wal keluh. Mesti tukang sambat sampai tukang wis nang tangga rono sambat, pindah rono sambat, rono gak wani sambat. Kena apa? Kono ini sambat dhisik wis isin ta Sambat dhisik. Lek umur-umur asa awake dhewe iki gedhekno sambat urusan donya, Pak. Ora mikir aku sok nek mati nasibku ning kuburan digebuki apa dirahmati. Besok nek dina kiamat aku termasuk wong sing selamat apa wong sing cilaka, gak pernah mikir, Pak. Nggih pasti orang itu butuhe urip donya tetep dicukupi Pangeran, tapi sing ora dikekno niku barokah ketentramane. Makanya tidak selamanya orang yang tinggi ekonominya tinggi sakinahnya. Belum tentu orang yang kaya harta kaya ketentramannya, belum tentu. Makanya di sini pentingnya ala bidzikrillah tatmainnul. Ya paling ora lah nek satu saat awake dhewe kena coba reno-reno. Sampai nek diomongno iso-iso satu saat setiap kita itu ngadepi coba luwih gede katimbang sabare, ngono iku kan satu saat mesti bakal terjadi. Lah, supaya enggak dadi sohibu sambat wal ngeluh, ora dadi tukang sambat ya ora dadi tukang ngeluh, gedhekno wiridmu, istiqomahno ndedonga ibadahmu, supaya apa? Wirid, zikir, sholawat, istighosah, ndedonga itu amaliyah yang bisa meningkatkan jumlah kesabarane ben luwih gede katimbang jumlah coba. Itu penting, Pak. Dunia modern sekarang ini terjadi jumlah cobane rumangsa luwih gede katimbang sabare, mula akeh sing kena penyakit-penyakit psikologis, psikosomatik, tertekan jiwanya, terhimpit nuraninya. Adik umur-umur awake dhewe iki lek dicek dokter kan potensi kolesterolnya di atas ambang normal. Wong panganane sembarang kali mlebu. Lah, iku lek ditambah sak langkah tok tukang sambat iku matine iso cepet iku. Apa sih apa? Ketika potensi kolesterol di atas ambang normal, lajeng sambat digedek-gedek urusan dunia, karena nyambati dunia itu energi tinggi, Pak. Kira-kira teng kampung mriki sing sambat donya ambek sambat akhirat ku kathah pundi? Padahal sambat dunia itu energi tinggi. Mulanya sing paling bahaya pada saat potensi kolesterol di atas ambang normal, sholat ora, tahlil ora, ngaji ora, langgar ora, masjid ora, ibadah ora, hatinya gersang dari hidayah dan maunah, tekanan batin menguat karena cobaan. Nah, ini nanti penyakit paling ringan namanya stres. Tapi alhamdulillah kampung sini nggak ada yang stres karena namanya diganti stres kelihatannya. Stres gak waras, nyut nyut dup, namanya depresi. Naik lagi lebih parah, des, namanya darah tinggi. Muncul nedul, namanya stroke. Duwe stroke biasanya tahlilan. Mulane aja melok-melok ngenyek tah. Tahlil iku nentremno ati dawuh Gusti Allah. Supaya apa? Jumlah problem yang dihadapi biar sebanding dengan jumlah kekuatan yang dimiliki. Dengan dikir itu akan muncul tafwid, sumledeh nang Pangeran. Dengan dikir itu akan muncul taslim, wong iso pasrah, sak ikhtiar. Barokah dikir wong iso ridho terhadap panduming Pangeran. Berkahnya dikir saat diuji muncul sabar. Berkahnya dikir bisa muncul syukur pada saat dapat nikmat. Itu enggak bakal iso lek enggak lewat dikir. Makanya dikir dengan segala bentuk dan model, mulai yang mahdoh sampai yang ghairu mahdoh, adalah amaliyah yang akan memunculkan sifat-sifat hasanat. Sabar, syukur, adil, arif, bijaksana, ngayomi, nglindungi, tepo slira, toleransi, welas asih, saakenan, wa ala alihi wa sahbihi. Wae lah sing apik-apik. Iku gak bakal muncul nek gak dikawal ini. Makanya Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Innal quwwata lillahi jami'a." Satemene kekuatan iku sumbere kabeh teko Gusti. Lah, nyenggek kekuatan teko Pangeran iku ya salah satu amaliyah dikir. Mulane lek wis dikir dimulai tawasul, wis aja tolah. Opo maneh cerita kotakan. Ojo cerita piringan, ojo cerita aku, wah, rembuken sadurunge. Supaya no, supaya ada atsaran dhohiran fi qalbina. Supaya zikir yang kita jalani dengan bentuk apapun punya efek positif di hati kita masing-masing. Paling enggak ada ketenangan, dosanya diampuni Allah, pahalanya diperbesar oleh Allah Subhanahu. Bahkan di dalam hadis Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan oleh sahabat Ka'bul Ahbar bahwa al husun lil mu'minin minasyaiton wal balaya, bahwa benteng-benteng orang mukmin dari setan dan balak-balak yang lain itu yang pertama al masjidu hisnun. Wong sregep ning masjid ku bakal dikei benteng. Wong sregep jamaah ten musala niku dikei benteng. Mulane musolane semakin makmur, masjidnya semakin makmur, itu menjadi tolak balak umumul balwan. Balak yang mewabah. Jadi usum corona ojo langgare malah dikosongi. Masjidnya dikosongi, goblok iku. Mulai goblok ojo keminter kok. Karena dikir, sregep ibadah itu dawuhe Allah dan Rasulnya salah satu hisnun, benteng dari umumul balwa, balak yang mewabah. Silakan Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, polisi, tentara untuk merajut pendekatan dohiriyah. Misalnya pakai masker, dohiriyah toh, jaga jarak. Monggo, nggak apa-apa, tapi harus menghormati ulama punya pendekatan yang lain. Sesuai dengan dawuhe Kanjeng, "Innallaha idza anzala ahatan minas sama'i ala ahlil ard surrifat an ummaril masajid." Allah niku lek menurunkan balak dari langit turun ke penduduk bumi, apapun namanya balak, Allah akan menyelamatkan pertama orang-orang yang suka memakmurkan langgar masjid. Coba. Coba di Wuhan, Cina, masjidnya penuh, gak ada satupun yang kena. Di Amerika yang korbannya banyak, entah korban corona tenan apa yang digawe-gawe ning ora ora tau rono, nek percaya temen-temen. Nggih napa nggih? Sampeyan iki wis dagang angel payune sik percaya ya. Percaya corona. Ngopo? Wis aja diomongne kuwi lah, ben ora dawa-dawa, ben ndang mari wis. Iya napa nggih? Nggih. Enggak, maksudku iku lek sak kecamatan enek wong loro 17 ya wajar, Pak, sak kecamatan iku pirang puluh ewu wonge. Iya napa nggih? Nggih. Neng Singosari jumlah itu lho 25.000 penduduknya. Lah mek loro 35, 40, 50 ya wajar toh. Lek gak percaya omonganku, datang sadurunge corona iki ono piro sing loro iki? Ayo, iki lek data Pak Ustaz, ya delok rumah sakit Sadi yo nek piro. Rumah sakit Sewa Anwar wong Singosari nek piro. Delok kan rono alamate kok. Coba tahun 2018 cekliken ning komputer rumah sakit, klik wong Singosari sing loro ono piro. Lah loro jumlahe 22, 38, 50 ya wajar. Kok setiap anu corona, corona. Nggih napa nggih? Nggih. Ojo percaya nemen. Nemen. Ngalakno ngelek-ngeleki sosial hubungan. Wih, ini lho, Pak, lek nggonku sejak awal lho ora tak jarak-jarak, Mas. Lah piye wong sunahe Kanjeng Nabi luruskan, rapatkan. Maksudnya luruskan, jaga jarak. Ayo. Pengen aku sembahyang niku rapetno. Tapi lek kali Pak RT sing kon jaga jarak ya manut ae, Pak. Sing penting muga-muga ndak dicabut isu ini oleh Allah. Amin, amin. Oh, arep ono apa yang ora paham. Lah pancene yo duweke WHO iku akeh. Sampeyan yo ora tau dilapori kok. Nah, aku rohku ngene, Pak. Sak negara Timur Tengah itu bunga bank sak penduduk Timur Tengah tidak pernah diambil karena dianggap haram, dan itu yang mengambil WHO. Dan itu tidak akan mungkin bisa dicairkan oleh manajernya WHO kalau tidak dibikinkan kasus kesehatan ini iki. Lah ini kan dum-duman, Pak. Sing dadi ketua WHO ini ya iso oleh. Negara-negara sing manut ambek instruksine PBB ya iso oleh dana. Apa yang ngono? Wah, udah ya ora. Sing cerita ya kancaku sing ning Amerika kuliah iki. Sing penting hikmahe ngeten iki tetep ana, melatih diri untuk menciptakan lingkungan yang sehat. Itu penting itu. Gitu, oke? Lingkungan yang sehat. Sehat pribadi. Lek ngatur langgar masjid yo aja nemen-nemen lah. Wong arep budal nglanggar ki yo wis adus. Lek adus sabunan ora apa. Yo kebacut adus ora sabunan kok yo nemen-nemen. Neng langgar budal wis adus wis sabunan, Jumatan budal adus wis sabunan. Oh yo aja ketat-ketat to. Nang pasar blunas-blunus budal ora adus kaya yo plak-plek plak-plek kancane ngono lho maksudku iku. Paham tapi sampeyan, Pak? Sampeyan sing dadi Pak RT yo sok nemen-nemen lah. Iku sing dodol cilok iku ben ndang payu, Pak. Sakne aku. Dodol sego goreng. Jamu dioprak-oprak kon mule. Terus kan budale mari maghrib bisa. Kok oleh sampai jam 09.00 mulai arep mlebu embonge tutup ya. Sampai teng Blitar niku kula parani tangga kula. Nggih sing jaga embong niku ya santri-santrine bapak biyen. Kula parani. Sampai iki ana sesuatu sing gak masuk akal, Mas. Napa, Bah? Kula. Ngene lho, sampeyan winginane ana kasus. Enek wong Malang nyambangi anake lara ten kampung kula. Mlebu dalan kuwi ra oleh. Tutup, Pak, ini Covid. Oh, ngotot arek-arek iku. Sama nek ngotot silakan mlaku, sepeda deleh ning kene. Ya wonge cerdas, wong pegawai lho. Iki sing nulari sepeda motorku apa aku? Lah, arek yo lak lolo, arek semangat tok ae ora ono. Ya ora iso jawab, Pak. Akhirnya diputusi RT. Ya aja nemen-nemen aja nek ono dulure lara ning kono ape nyambangi ya lebokno lah. Lah iya kan nggak masuk akal ya. Pak, nek sampean motor arep mlebu silakan, tapi sepedanya nggak oleh mlebu. Lah iya, terus wonge jawab, sing nulari iki sepedaku apa aku? Siji, nomor loro, Pak. Iki bener pengalaman. Nomor loro ora aneh maneh. Neng burine Kyai Marzuki perumahan apa ngoten. Niku arep masuk perumahan niku ditembak pakai suhu. Begitu nek wong tuwa mari olahraga sing gawe pakaian olahraga ngono ditembak, "Pak, kok 39 cocok corona, Pak." Wah, langsung abang ya kan kayak pegawai pengacara. Mantau pensiunan, ini marah-marah karena dituduh corona itu berat, Bapak, resikonya 2 minggu ngamar ya. Gitu, Bang. Mesine yo gak ngono, petugas tembak-tembak lho, lek enek ngadepi wong sing suhune di atas 38, iki munine gak ngono ae. Pak, nyuwun sewu, berdasarkan alat kula, jenengan ten apa suhune kok 39, apa enggak sebaiknya jenengan tes kesehatan? Ngono lho wayahe, ora kok lu corona, Pak. Gitu, Pak. Ini namanya kesopanan, etika dengan orang yang mungkin bermasalah kesehatan. Antik-antik ini. Semoga. Jadi jamaah zikir ini posisinya untuk menghadapi berbagai model musibah apa? Wa yankaful bala bidzikri. Dawe bahwa zikir itu salah satu dari sekian banyak untuk tolak bala. Nek hadis Kanjeng Nabi nomor 1 sebagai benteng orang yang beriman itu al masjidu, masjid, musola, tempat ngaji. Yang kedua wa dzikrullah hisnun. Zikir kepada Allah itu ya didadekno benteng. Yang ketiga wa qiraatul Qur'ani hisnun. Jamaah-jamaah maca Quran itu ya gawe benteng. Jadi ini pendekatan agama, pendekatan diniyah, pendekatan Islam, pendekatan Rasulullah bahwa yang namanya membuat benteng tolak bala itu salah satunya jamaah di Mulane majelis kula Sabtu wingi sampun buka ya langsung tak slametin ya kopatan. Ya alhamdulillah ya. Watah tenan. Kangen. Kangen zikir kebutuhan rohaninya. Niki monggo sareng-sareng kula jenengan sedaya merhatosaken bahwa apa yang kita lakukan duduk-duduk seperti ini penting banget. Nah, kalau pahalanya yang kita jalani zikir ini ditujukan kepada orang hidup, Pak, nanti Pak jenengan sesuk akad nikah, saiki slametan undang lingkungan terus maca tak. Niku supaya napa? Supaya hajate wong sahibul hajat sesuk akad niku diwelasi Allah. Ngono lho maksudnya. Karena apa? Allah itu ketika memandang hambanya yang suka zikir, sifat belas kasihnya Allah lebih besar ketimbang sifat ghadab dan kemarahannya. Di garis bawah ini. Wis pernah sak gede-gedene dosane awake dhewe, lek sik gelem zikir, Pangeranku welas. Lah, kawelasane Pangeran terhadap hajat iku liqadhail hajat. Hajate dikabul Gusti Allah. Nek ganjaran zikir ditujukke wong sing sedo, Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an dalam kitabnya niku ndawuhke bagi seorang imam tahlil ketika ndonga tahlil terakhir di qaul jadidnya Imam Syafi'i ini tidak boleh meninggalkan kalimat Rabbana taqabbal wa awsil wahdi sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina ala sayyidina. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan Wasilah. Wa rahmatan Nazilah. Wa barakatan syamilah. Lek ana kreseke ya ditambah lho, Pak. Wa shadaqatan mutaqab. Ngono kresek kira dilebokne, diprotes di anak-anak. Pak, ana kreseke. Oh iya, wa shadaqatan mutaqab ila hadrati habibina wa syafi'i, disebut mulai Kanjeng Nabi, sahabat, para nabi, para ulama, para wali-wali kekasih Allah, guru-guru, guru-guru, sampai nyebut abaina wa ummahatina. Niki jenenge nyambung sanad ilmu, Pak. Dan itu penting kenapa? Hanya menyatakan kejelasan pahala yang dibaca kepada orang meninggal dunia. Efeknya apa? Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma amila ibnu Adam amalan anja lahu min adzabillah min dzikrillah." Salah satu fadilah zikir yang dibaca untuk orang mati bisa memberhentikan azab Gusti Allah. Nek satu saat ning alam kubur disiksa mergo saat sedo sing gawa dosa, berkahe anak ngundang tahlilan, niku diberhentikan siksa kuburnya. Alhamdulillah, itu hadis lah dan hasan sohih, bukan sohih tapi hasan, kelasnya ngisore sohih. Niku saged diwaos wonten kitab Syarhur Ratib. Sahibur Ratib Qutbil Irsyad wa Ghadil Ibad wal Bilad Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad nulis dawuhe Kanjeng Nabi dan kitab niku, "Ma amila ibnu Adam amalan anja lahu min adzabillah min dzikrillah." Sehingga pada saat 9 abad 9 Hijriah sampai abad 10, Asy-Syaukani itu menulis cerita masyarakat Arab saat itu sampai diriwayatkan dalam hadis, "Haddatsana Hasim bin Qasim qala haddatsana Al-Asja'i 'ani Sufyan qala haddatsana Tawus qala innal mauta yuftanuna fi quburihim sab'an fakanu yastahibbuna ayyut'imu anhum tilkal ayyam." Orang yang meninggal dunia itu selama 7 hari diuji oleh Allah. Mulane awake dhewe duwe amaliyah selamatan 7. Orang yang meninggal dunia itu selama 7 hari diuji oleh Allah. Dan ulama-ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah saat abad 9-10 Hijriah itu dan Asy-Syaukani menyatakan bahwa orang Arab saat itu lek enek wong mati diselamati makanan selama 7. Sehingga ulama-ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah menyatakan disunahkan mensedekahi mayat selama 7. Dan ini nggih ngoten, Pak. Saestu, Pak. Dadi tahlilan 7 dina ki sing dadi inti ku mangane iku lho, Pak. Niku jelas kan ini. Apa to efeke sedekah makanan terhadap mayit? Kanjeng Nabi dawuh, "Inna shadaqata la tudfi'u an ahliha harral kubur wa inna ma yastadilul mu'min yaumal qiyamati fi dhilli shadaqati." Sedekah iku kena digawe ngedem panase siksa kubur. Gusti Allah bakal paring perlindungan dumateng kawulane, gedhe cilike perlindungan diukur teko gedhe cilike kresek. Teng mriki biasanya kreseke cemet wong. Kadang-kadang yo kok mentolone to, Pak, wong tuwa ninggal warisan kathah, nyelameti wong tuwa kreseke cemet isine ming klungker-klungker. Sik mentoloe, mentoloe. Padahal genah-genah dawuhe Kanjeng Nabi bisa untuk memberhentikan siksaku, bisa meredam panasnya siksaku. Muga-muga kampung ini berkati lemu-lemu. Amin. Allahumma amin. Oh, ini jelas lah ya. Jadi Kanjeng Nabi menganjurkan supaya mensedekahi orang mati. Kalau zikir itu sendiri sudah dinyatakan Sahih Muslim juz 1 itu. Awalaysa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqun inna bi kulli tasbihatin shadaqatan wa bi kulli tahmidatin shadaqatan wa bi kulli takbiratin shadaqatan wa bi kulli tahlilatin shadaqatan. Rawahul Muslim. Bukankah Allah telah menganjurkan kepada kalian mensedekahi orang meninggal dunia dengan kalimah thayyibah? Baca tasbih, baca tahmid, baca takbir, baca tahlil, pahalanya bisa kau sedekahkan kepada orang lain. Ngoten lho maksudnya. Mulane ربنا تقبل وأوصل واهد. واهد itu menghadiahkan pahala zikir atau bacaan Quran Yasin kepada orang yang dimaksud meninggal dunia tadi. Itu efeknya bisa untuk memberhentikan siksa kubur. Wis gak ono masalah di lingkungan ulama kita sebenarnya. Ya mek gara-gara iki sing ono pesen sponsor iki. Anyaran-anyaran iki lho. Mula manuto ulama-ulama Nahdlatul, insya Allah ora bakal ngapusi dalil, ora bakal. Mula monggo sareng-sareng jamaah kita rutin ini kita jadikan tolak bala. Pemersatu umat, saling berkasih sayang, tidak hanya rukun kehidupan, sampai kita jadikan rukun kematian. Atau sing menawa lek wong mati rukun-rukun padha didongake, iku jenenge rukun kematian. Ora kok wong mati nglumpuk ngono, sampean wedi apa to? Rukun kematian kan biasanya ono di tulisan di bangsa, rukun kematian gledekan milik rukun kematian. Artinya orang sing gledek mati ngono ora ya. Artinya kita sebagai tanggung jawab sesama muslim ya saling mendukung hidup yang selamat, rukun dalam perbedaan, beda tapi dalam ngono lho, Pak. Is kaya Kanjeng Nabi saat di Madinah itu. Ono Yahudi, ono Nasrani, ono kafir Quraisy imigran dari Arab, ono etnis Aus, ono etnis Khazraj, berkelahi terus. Tapi Rasulullah sebagai presiden negara Madinah luar biasa, mampu menciptakan lingkungan yang aman, damai, tentram dalam masyarakat yang berbeda-beda. Itulah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kulane rono. Ini mulane awake dhewe ora trimo lek Pancasila diothak-athik, iku ora trimo. NKRI diothak-athik ora, karena ini dulu rancangannya ulama, ya istikharah, ya istisyarah, ya istikharah, ya musyawarah. Sudah disepakati secara nasional oleh tokoh-tokoh kita, pendahulu kita, kok abdi othak-athik dulu koyok keminter ae. Koyok luwih pinter wong saiki timbang wong biyen. Terus bedone adoh. Lek wong biyen arang-arang turu, awake dhewe titik-titik turu. Wong biyen arang-arang mangan, awake dhewe titik-titik mangan. Ora iso. Biyen pandine gawe tangan diwiriti cemek, Pak, keris iku. Lah saiki mari tuweng ngono karuan ngolet. Satu. Jaduke wong biyen saiki satu bae sama wa sumur lah adoh. Lane monggo kula namung sebagai Rais Syuriah NU Kecamatan MBC Blimbing mengajak, monggo tonggo-tonggo sing durung mati diajak ngeten iki, Pak. Sing durung mati lho ya, sing mati ora usah dikabari. Dikabari mungkin lepas sing durung tahlil ربنا تقبل disebut من المسلمين والمسلمات. Nah, iki wis untungnya sing ora tau melok tahlil bagian, Pak, iku. Wis sing paling loman sak donya ya NU, Pak. Ora njaluk donga dido. Ora njaluk bagian disebut من المسلمين والمسلمات. Ning ngono ya mesam-mesem, Pak, oleh, Pak. Oleh sing maca iki oleh ganjaran, ya oleh sepuro, sing ganjaran rono ya tidak mengurangi, Pak. Gusti Allah iki sifat rahmate كالشمس kok, kaya srengenge kok. Ya iki lho, Pak. Ya luwih hebat Allah. Artine kaya srengenge napa? Lek Pak Slamet iku nyuci pakaian 100 pakaian, terus dipepe ning ngarep latar rumah Pak Slamet. Terus jenengan yo mepe pakaian 10.000, apa 10.000 ngurangi panasnya ning ngarepe Pak Slamet? Lah iya ora kan. Mulane nggak usah khawatir. Lho Pak Ustaz, kok ditujukno ganjaran wong sing mati, lah kok oleh opo lho, Pangeran kaya goblok. Aja ngono. Pangeran gak ngono, gak kaya bayangane awake dhewe. Sing maca ya oleh, Ganjaran ditujokne rono ya oh, padha oleh, padha oleh. Pun muga-muga dislametno Allah. Diparingi istiqomah. Amin. Nggih, mengke tak sambangi kapan neh. Nggih. Niki kula paket niki. Sak kecamatan sekian ranting niki paling enggak selama 6 bulan saya harus ketemu tiga kali setiap jamaah tahlil sak kecamatan Blimbing. Karena saya dulu nanti yang di Sukun, yang di Klojen, yang di Kedung Kandang, karena saya juga wakil Rais Syuriah Kota. Nah, jadi kalau tum-tum, karena biasanya harus hari besar terus ngeluyur, Pak, pun wono luar pulau, luar kota, lah kalau karuan. Jadi mumpung sih ono corona ra metu-metu ini tak gawe niku kenalan sampai corona corona. Ya, muga-muga mawon jenengan estu-estu dijogo Allah sak keluarga. Apa yang kita jalani ini adalah mengajak masyarakat untuk memperbanyak mengingat Allah. Ojo sampai urip dhewe sugih melarat kena penyakit ghaflah anillah. Ojo sampai. Penyakit lali nang Pangeran ojo sampai. Sing paling medeni fatal adalah pada saat lupa takdir mati ini teko. Nauzubillahi min. Mulane dikir kewakahan ana ulama gak waleh-waleh ngejak dikir. Wis dilok-lok bid'ah barang dijae. Niku ya mergo supaya nggak ada satupun umat Nabi yang kena penyakit ghaflah anillah. Ojo sampai lali nang Gusti. Sedetik pun jangan. Salah satu caranya mengajak lingkungan yang. Dan yang kedua, kita kan masih ingat ya, miftahul jannah la ilaha illallah. Bahwa kunci surga itu dawuh Nabi ya tahlil ini. Iki ngejak masyarakat supaya besok ning akhirat ben swarga ben oleh kuncine. Lah ya lho, wong nggarap soal kuncine dibocorno ae kok males e masalah. Lek nggarap paling murah Gusti Allah itu ngene. Wis kon mlebu swarga kuncine dikeki. Lah wis dikeki kunci kok besok ora sida mlebu swarga lak keboacet awake dhewe. Kuncine wis dituduhno. Nggih, miftahul jannah la ilaha atau man qala la ilaha illallah dakhalal. Ngejak lingkungan masyarakat ben oleh bagian yang swarga akhirat besok dijak nang halala yuhallilu tahlilan, bahwa bentuk dzikir tahlil ini yang paling banyak dibaca ya la ilaha illallah. Pun ngoten mawon nggih, kripik gedang didik edang nggih, mriki-mriki malih nggih, insyaallah kula sambangi nggih. Tangga kula nek ngejak rada suwe dikire ya Sabtu sampean sambangi ten griya kula ambek sarapan apa. Kurang sarapane tak jupuk ning gado-gado ning Mas. Insyaallah sampun buka Sabtu ini ingkang panjenengan gadah wekdal Sabtu pagi nderek rotib adat dan doa-doa panjang yang lain. Lek ngajine namung paling suwe 25 menit, Pak. Sing suwe niku zikir. Sebab dawuh Mbah Hasan kali Mbah Muhid Muzati, kowe ngene ae, ngejak zikir sing rada dawa, ngajine titik ae. Dadi wadah iku gedhekno dhisik didik oke, insyaallah manfaat. Jadi zikir iku jenenge gawe wadah. Wadah nggo diseni titik ya manfaat, diseni akeh ya manfaat. Pun ngoten mawon, muga-muga almarhum almarhumah kula panjenengan ingkang sampun disebut-sebutaken kalih dereng, muga-muga sedaya salah dosane disepuro Allah, amal saene diterima Allah, mugi-mugi dipun lebetaken swargane Allah Subhanahu wa taala dan berkahnya dzikir sareng nyambung hati, nyambung rasa, senasib seperjuangan, dipun dadosaken umat Kanjeng Nabi sing rukun dunya akhirat. Amin. Nomor tiga, barokah dzikir-dzikir sareng-sareng tahlilan, muga-muga sedaya kebutuhan dunia dicukupi Allah. Kebutuhan akhirat disepuro kalih Gusti. Amin. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana biha jami'al Amin ya Allah. Amin Amin. biha jami'al hajat Amin. wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at Amin. wa tarfa'una biha 'indaka 'ala. الدرجات. آمين. وتبلغنا بأقصى الغاية من آمين. جميع الخيرات في الحياة وبعد آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ربنا تقبل وأوصل واهدي ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما آمين. صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. هدية واصلة. ورحمة نازلة وبركة شاملة. وصدقة متقبلة آمين. إلى حضرة حبيبنا وشفينا وأسوتنا رسول الله محمد اللهم بن صل عبد الله عليه. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين ولإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين، خصوصا سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، Syekh Muhammad Bahauddin Naqsabandi، Syekh Hasan Asyadzili، Syekh Ahmad Kibir Rafi'i، Syekh Ahmad Badawi، Syekh Muhammad Dasuqi Qaddasul Jamaliya Itis Ahfil Adil Jawi wa Lisama jami'an wa abaina wa ummahatina wa jaddina ajdadina aqribaina ulama'ina wa masyayikhina wa muallimina wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat jami'an taghashahumullah bil rahmah wal maghfirah min ahlil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fanhum. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma anzilir rahmah wal maghfirah wasyafa'ah ala ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kaffir anhumus sayyi'at. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ja'alna ahlana wa zawjatana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidina wa jama'iyyatina khususan jami'ah muslimin wa muslimat fi ahlil wilayah min ahlil ulum wa ahlil iman wa ahlil islam wa ahlil ihsan wa ahlil quran wa ahlil ibadah wa ahlil dakwah min ahli sunnati wal jamaah min ahlil jannah. Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala wa tarkis saqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma ya muhawwilal hawli wal ahwal hawil halana wa hala baladina Indonesia ila ahsani hal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi umurina. Amin. Allahumma barik lana fi ilmina wa Amin. amalina. Allahumma barik lana fi amwalina wa Amin. arzaqina. Allahumma barik lana fi kasbina wa jihadina. Allahumma barik lana fi ta'limina wa tarbiyatina. Amin. Allahumma barik lana fi kasbina wa jihadina. Allahumma barik lana fi kulli ma a'taitana. Amin. Rabbana atina fid dunya Amin. hasanah wa fil akhirati hasanah Amin. wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Allahumma sayyidina salli Muhammadin alaihi. wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.